Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak. Piye kabare dina iki? Muga-muga kabeh seger kewarasan ya. Amin. Sampun siap belajar basa Jawa kali Bu Enji? Alhamdulillah, lek sampun ayo disiapno kitab basa Jawane. Kitab basa Jawa judule Tantri Basa. Ayo pada dibuka bab wulangan siji. Halaman telu. Ing wulangan siji iki bakal ngrembug telung bab. Nomor siji bab kenalan karo kanca. Nomor loro bab perangane awak. Nomor telu gunane perangane awak. Bu Guru bakal jelasno cara kenalan sing bener. Piye cara kenalan sing bener? Nomor siji yaiku ucapno salam. Dadi lek kenalan karo kanca sing pertama ucapno salam. Nomor loro sebutno jeneng lengkapmu. Banjur jeneng celukanmu nggih. Nomor telu sebutno asmane bapak lan ibu. Nomor papat iki yo penting yo anak-anak, sebutno alamat omahmu. Supaya luwih jelas Bu Guru bakal ngowahi contoh. Ayo disemak bareng-bareng. Assalamualaikum konco-konco. Jenengku Siti Alimah. Alamat omahku ing Jalan Kutai nomor 3. Asmane bapakku Adi. Asmane ibuku Zulaiha. Salam kenal konco-konco. Iku mau contoh sing bener. Carane kenalan karo kanca. Lanjut buka kitab halaman 7. Sampun? Ing halaman 7 iki semaken tembang sing dinyanyekno Bu Guru. Tembang iki ditilarase padha karo tembang kucingku telu. Sampun siap? 1 kali 3. Mripatku loro, irungku mung siji, rambut ing sirah, model potong poni. Kupingku loro, tutukku mung siji, bangir irungku, mambu gondo wangi. Nah, tembang iki jelasno perangane awak ya. Contone mripat ana loro, irung ana siji, lan liya-liyane. Lanjut bab sing nomor 2. Ing wulangan iki jelasno perangane awak. Tirokno nggih carane maos Bu Guru. Pipi, gulu, bathuk, mripat, cangkem, kuping, irung, tangan, dengkul, untu. Nah, iku mau contone perangane awak. Bab sing terakhir ing wulangan siji iki jelasno gunane perangane awak.
Iki gambar bocah lagi lapo ya anak-anak? Bener, bocah iki lagi melayu. Perangane awak apa sing digunakno kanggo melayu? Sikil, bener. Sikil gunane kanggo mlaku, kanggo mlayu, lan liya-liyane akeh. Iki gambar bocah lagi lapo ya? Bener, iki bocah lagi ngambu kembang. Kembange ambune wangi. Lah lek ngambu kembang, perangane awak sing digawe ya iku irung. Bener. Irung gunane kanggo ngambu. Gambar sing nomor 3. Bocah lagi nulis. Nulise nganggo potlot. Potlot utawa petelot biasane arek-arek nyebute. Nyekele nganggo apa anak-anak? Bener, nyekel petlot nganggo tangan. Dadi tangan iku gunane kanggo nyekel. Iki gambar wong lagi ngrungokno lagu. Ngrungokno lagu utawa ngrungokno musik iku nganggo kuping. Dadi kuping iku gunane kanggo ngrungokno. Gambar ana gambar arek mangan. Cangkem, perangane awak sing digawe kanggo mangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampung rampung pelajaran dina iki. Muga-muga arek-arek paham kabeh. Cekap semanten saking Bu Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.